caket angkat kamu dengan masku ketuaan. Sanggup kamu, kalau penjenengan tidak tahu wanita tamu kenapa penjenengan kapan kalian sumekan? Gonku tegak ning taman iki jenengan kejaba kapan marang diajeng karo sumekan. Ana wigati sing kudu saking kene bakal tak blakake marang siramu. Wigati sing kenapa? Tegak. Wigatine mbok menawa siramu wis pireng. Ning Kadipaten Pucang Kembar yaitu kerawan Kopatih saka ing Kraton Mataram. Kang wigatine supaya mupadyanane Kembang Wijaya Kusuma. Iya. Mula kuwi jajeng. Miturut pangandikane Wapatih Kembang Wijaya Kusuma kuwi mapan ana Kadipaten Pucang Kembar. Miturut pangandikane Wapatih uga ngendikane Ratu ing Mataram. Monggo sliramu uga mireng uga ngerti menawa kembang ana ing Kadipaten Pucang Kembar ya mung mlaku mawar lancang sinten. Iya, semono batu. Mula ngene diajeng. Rawuh kuning taman mandi sliramu. Aku bakal nyuwun pamit. Aku bakal mupadyanani Kembang Wijaya Kusuma. Kanggo tumbalik praja ing Mataram loro kawula sing nandhang Papa Citraka. Pagedhokan dumadya ning Mataram. Bisa lono bisa kasirep saha kadhenan Kembang Wijaya Kusuma. Siramu kipito, siramu bocah wadon, tak umpamaake kepanjangan rikma kebetan namping. Aku gon bakal mupadyanane Kembang Wijaya Kusuma. Durung mesti ning papan gunung. Yen siramu derek aku tegese bakal ribeti lampu biasa. Aku ngerti sing kok karepake. Jalaran saben dina sliramu tansah kepengin caket cedhak. Parakah damai sepuh ya Musyawane kebukan mas dan upaya. Ing semono sliramu kudu ngerti. Gon kula wae ramu dolan ki ora. Ning aku bakal nindakake kewajiban sing ora. Sampai deh. Wis ngene wae ya Jeng. Sanajan iki kanggo tunggaling praja ing rene sliramu bakal derek malah tak kurungake wae. Awon sliramu kuwi pancen saben dina ora bisa karo aku. Ya wis aku asik dulu pagi ning aku pengen sak jabong karo sliramu. Wis ora perlu padyanane Kembang Wijaya Kusuma. Iya. Ning aku ya ora tegel kalelo menawa ninggalake sliramu. Wis ora bakune tak
ngulungake ibu bakal minta tepat begini. Sanajan sliramu iki kadang ora apa-apa to. Tak bakal tak kandhani sak tenggone supaya sliramu iki ngerti tenan. Yo rasa bingung nek pancen sliramu ojo nganti wal karo aku. Ya wis aku sik yo wae. Saiki aku tak sak pejago kelak karo sliramu ning taman iki. Iya. Ora. Iya. Aku bakal rengeng-rengeng kelihatan sak nikahe supaya sliramu tansah rumaket karo kadangmu sekolah. Sliramu enggak ini. Tak peteki karo rengeng-rengeng. Aku bakal upadhanane kembali jenengan. Wis jajeng. Aku sing